Bapak Parno ngersakaken caping gunung dipun garap jenggleng mengke dipun jogeti reyok. Ah golek pasaran Mas. Ujotipun ben karo tekan dodo. Hamung alit kundal kandul Mas Hardi dipun serantos nyawiji sarengan iwan sekolah ras mapaning ta lingan agemane poro putri anting anting cangkeping katipusono kubuk asmoro Mas. Yen lewat aku kelingan kupuk kain biyen tak goleren Pakde Senen spesial neng cagak kebak tulisan kemarang Jemeneng warna abang tondo isih legan masuk wong ayu jenenge opo asmara ning kemarang Jemeneng Mas Yanti kupuk kain yun wadi awiwet dien kumakan saiki kupuk kain kemata katakan wengi nanti kata Trinong